Indo. Yo yo. Sarwa sarana wong manisan samarelo sangat bisa nindro tapi seneng alamu imper lali turas selagi netro aku kok no Menjalu warga masyarakat mapan wonten betujo tempuran Soko Mojokerto Oke. Oh. Tak. Niki biasanya solone sinten? Ya Mas Budi. Kaya kupu no. Sekuter Alhamdulillah rasa syukur ingkang tanpa upama. Tepuk tangan buat kanca-kanca Raras Kawiryan. Tepuk tangan. Langsung begitu ae mak jerna werna.
Iya Yung. Alhamdulillah rasa syukur kang tanpa upama bengi iki apa kuwi? Lah kowe aja ngurusi kono kok ya kowe iki. Tetep awake diatur panglipur sowan lugripun mapan wonten Bekucuk. Tempuran inggih menawa wewengkon Suka Kabupaten Mojokerto dalu menika. Sesarengan kalian kanca-kanca ya kuwi paguyuban saka Raras Kawiryan utawa Kidung Manggala saka Tulungagung. Bot-bote awake dhewe nampa dawuh perintah saka sedulur tuwa ya kuwi panjenengan menulya Masun Sahri utawa Masun Gondrong dalu menika sowan inggih menika Bapak sapa sing kagungan dalem menika Pak ndi iki? Iki Pak Kasyadi kalian Ibu Mujiatun lho. Oh ngono. Nggone panjenenganipun sak keluarga ya kuwi netepi darmane ngasepuh ya ki miwaha marang Dauping Siwi ngekarke Kang Putra. Ya. Inggih menika Mas Supriyadi. Ya. Kalian Mbak Yosi muga-muga anggenipun bebrayan wengi iki dikarke tegese ben mekar rezekine, mekar keslametane, mekar sembarange intine tansah dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan barokah. Allahumma alhamdulillah. Oh ngono. Mula bengi iki ya dirawuhi dening para pini sepuh Haji Sepuh, Pak Yai, Bu Nyai, kanca dulur kabeh, sanak kadang pamong mitra tangga teparo kabeh padha njuruk wujuding pandonga marang pinanganten tosa Ibul Bet panjenenganipun Mas Supriyadi utawa panjenenganipun menika katelahe nek ning Pak D Ogut. Oh ngono. Abah Ogut. Oh iya. Kapor nyata nggone ngekarke nggenipun bebrayan menika tansah dipun paringana seger kewarasan, murah sandang, pangan rejeki, bagya mulya selawase dadi jodoh, bebasan donya prapteng delahan. Ibaratnya manten putri mapane sayap kiri, manten kakung mapane sayap kanan terbang tinggi menuju ke arah bahagia selalu selawase. Iya. Selamanya padha ae kok ya. Ya kanca ning gisik gembira. Alirat-lirat banyu. Pisang kas ya Mas. Raras Kawiryan sekali lagi. Esok terima kasih nggo ngendrapke sawetara. Ya,
bagune sak ora-orane gone awake sowan rene iki ya nderek silaturahmi ya kuwi ngraketke seduluran yo. Heeh, wong ning kene ya kepanggih kalian kanca dulur para pinisepuh. Mboten sepen sing kakuan dalem Pak Kasyadi, Bu Mujiatun, piantune Grapyak, Semanak, Demulur, urung menika Sri Pinanganten Mas Supriyadi kalian Mbak Yusi, Kapurnyoto kena diarani piantune ya Demulur nduk. Ya, najan to durung nate pinangge ning prosasat nggonku sowan iki mung iso sabejagong jenak, Kapurnyoto kaya manjing seduluran. Oh ngono. Muga-muga Mas Supriyadi kalian Mbak Yosi anggenipun bebrayan menika tansah tinebihna saking sambekala atut reruntungan nganti tekane kaken-kaken dalah ninen-ninen. Oh ngono. Jadi sadurunge atur panglipur kaya adat sing wis wong bengi iki awake dhewe barengan iki bengi iki cara klambi ngono aku iki diwenangke ngangge busanane Masun gondrong bengi iki tegese rombongan iki kabeh lak raras kawiryan karo apa kidung Manggala. Wah tenan yo. Aku gleleng budal mek wong papat aku. Karo Patrick, Jandu, karo bojoku tak jak. Yo Dik, sampean melu. Aku nang njaba ben ketok duwe bojo. Aku ngono. Oh ngono ta. Heeh, Mas aku. Tenan ya Mas. Iya no. Ning jane dheke ajine titenono lek nganti nglirik. Wong aku sing tak lirik iki wong lanang-lanang kok. Aku ora kaya wong-wong kok. Nek karo kanca-kanca pengrawit nang wis tenan. Wis kudu ngowehi rokok aku ket sore mau. Nek jenenge kudu wong aku yo ngenteni pawehe kanca-kanca kok ya. Alhamdulillah. Cobi. Lo tak kepengin upama menika nek iki ana kanca-kanca pesine nek 1 2 3 4 5 6 7 8 ndang dintang cendol alhamdulillah. Mas Budi dereng sare to. Demen aku enek kancane nek ngene iki. Jadi kula upama pengin ngonekne sinom nyamat kene Parijata kenging ngaten kula nderek. Sinten biasane sinten? Dinda napa niki pinggir dhewe niki sini. Deki, wedok kok Deki piye to, Nduk? Tep. Oh alah. Sapa? Mbah. Ya tapi ngagem Mike Sahayu. Mumpung sowan dalu menika kepanggih kalian Abah Wahyu, kepanggih kalian Bapak Kasyadi, Bu Mujiatun. Tur malam hari ini awake dhewe ora ijen karo rombongan raras kawiryan ning uga ana bintang tamune ya kuwi info sing tak rungu ana ponak aku sing saka ngendi ya omahe wis pokok tak anggap ponakan ngono pokoke sinden-sinden kabeh tak anggap dulur Mas aku wong demulur pelune heeh ya kuwi Mbak Proborini ana meneh engko pelawak ya wis mau sing wis teko dhisik Mas Victoria ora ngangge Ria kuwi malih wedok Ria. Cobi Mbak, tiagem niki. Nah, suwung dalu. Wilujeng dalu. Dereng ngantuk nggih? Dereng. Pun nangop ping pinten dalu menika? Mboten ngertos, mboten ngitung kula. Oh, mboten ngitung. Wah, jenenge wong jujur iki ngono, Nduk. Iya. Aku iki anggere wong cakra budaya, anak buah kowe angop ping pira? Bolak-balik dalang elek. Ngono ki cah-cah iki. Ora kaya. Mbak sinten asmane panjenengan? Zaki Monica. Oh, Zaki. Nggih. Monica. Oh, berarti sampean anake Pak karo Buke. Nggih. Iki ponakane Pak Likmu sampean. Nggih. Adike Masmu to, Mbak Yumu to? Kula mboten gadah Mas. Ponakan, adike ponakan-ponakane sampean to, Mas. Kowe kobong. Ora kok ya. Sinom nyamat apa sinom nyemut? Manut panjenengan. Nyamat nggih? Nggih. Tapi cengkok panjenengan. Wah, sing gender menika Mas sinten, Mbak? Mbak Zaki? Zak. Pripun? Niku sindene sing gender menika sinten? Sinten? Lah karo kancane bendina kok ora kenal ki rumah saku kaya. Dereng tepang kok, Pak. Wah, lah niku Pak Sentot. Nggih to, Pak. Loh, Sentot Asmarandana niki Mas niki. Tira Warto. Kowe nggukoni diki tukang ngapusi kok ya. Diki ke angger takoni kae sapa jenenge diapusi. Enggak. Nulodola. Manut cengkok panjenengan. Nderek mawon. Heeh. Pelok nama Slindro. Manut panjenengan Cahaya. Pelok mawon. Oh, pelok. Oke.
Trik iki wayang apa to trik kok mau wae kenekan bareng gitu Mas. Aku kudu ngunduh ya. Nuladaku. Ya, manut panjenengan. Napa lintune nderek? Niki. Niku mawon nggih. Oke, yo aku tahu krungu sampean nyinom iki jan kaya cah enom tenan. Yo. Nggih, kula tasih 6, Pak. Nggih. Awas. Masuk. Terus ke, aku nek krungu ini wis lali wayah, lali pitung, lali utang. Wong agung ing tok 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 tok. Seno kudu akang Bener pangapunten tak selani sawetara nduk. Iki ana pengumuman. Iki telah ditemukan sebuah kunci sepeda motor Honda dengan gantungan apa iki? Apa iki ngene iki lho. Ha, sing kelangan kontak ning sinten? Gantungane nek pelurune nggih. Pegangan kalian peluru nggih. Niki sing anu teng mriki nggih. Bekang dam nggih, bekang dam kalian gantungan peluru. Sing anu dipendet mriki nggih. Wonten ngajeng kelir iki. Ya tarik, Nduk. Zaki. Kepati kompak. Oh ya sinom nyaman kok dasar Mas Budi karo kanca-kanca pengrawit ya semangat wis senggak. Terus ke Pinesu apa broto ronce
manis didik. Dintekke terus ke. Matur suwun ya. Ya kuwi genduk utawa Mbak Zaki amat ya. Nyatane ya kepenak cetha tur kena diarani iki pancen tembang mat-matan nduk iki leh ngrungokke nganggo rasa. Sak bisa-bisane najan to arep kaya ngapa tetep dionekke najan to jamane wis beda ya. Men ora ilang men ora punah nduk kaya tembang-tembang bangsa ngene iki ya eman-eman diaturi kagem para pini sepuh ya Yung. Coba kaya ngapa gliak-gliak watone kecandak. Aku gawe no spot Mas Mas. Coba spote manut panjenengan Mas Mary apa kanca-kanca pengrawit. Manut. Aku tak pengen jumenengke genduk sapa iki? Dinda. Kene Din. Wow. Hau. Hey. Ya. Laras kawin yang kowe iki. Au. Lo. Yo. Ya, iki sapa iki? Ya kuwi Dinda. Komplite Dinda sapa, Nduk? Sampeyan kae asmane? Nama panggung napa teng griya? Lho, panggunge nek jenenge to panggunge. Wonten. Apa panggunge? Panggung kuwi genjot. Genjot nggih. Maksudnya nama panggung to? Nggih, nama panggilan ngoten nggih, Om. Panggilan ning panggung napa? Dinda Hafsa. Dinda Hafsa. Nggih. Oh, iya wae jan kreatif tenan jeneng ning panggung enek dhewe. Nggih, no. Jeneng ning omah enek dhewe. Jeneng arisan enek dhewe. Nggo ning pasar nggawa jeneng dhewe kaya. Nggih. Kanthi seger kewarasan to, sowan. Sowan wonten pundi menika? Menika wonten Wojokerto. Heeh, Mbekucuk, Tempuran, Soko, Mojokerto. Matur sembah nuwun awake dhewe wis tinimbalan sowan marak wonten dalam agung Pak Kasyadi. Saha Bu Mujiatun nggone ngregengke swasana ngekarke panjenenganipun pinanganten kekalih ya dikarke. Nggih. Sapa Mbak Yosi kali sinten? Mantene menika kala wau. Mas Supriyadi. Leres? Nggih. Upama iki nek suratku ning kene diparani kok ya. Mok colong ya Trik kok ya. Dibuta Patrick niku. Ora kaya kowe iki mesti ngawur. Mantene Mas Supriyadi, cobi didongake. Sinden ki sekali pun ndonga, Nduk, ndonga. Kula wau sampun ndonga sonten niki dalu nggih ndonga malih. Lho iya no, urip ki kudu kebak donga. Nggih, mugi saged dados napa? Satria Baja Hitam. pasangan suami istri ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah lan ugi diparingi putra-putri ingkang soleh lan soleha. Amin. Ya pinter kok ya donga kuwi ora luput ya kekudangan. Muga-muga nindakke syukur Pak Kasyadi Bu Mujiatun saha pinanganten menika dipun berkahi dening Gusti Allah. Antuk pengestune dulur kabeh sing padha rawuh dadi keluarga ingkang bagya mulya selawase. Amin. Cobi upama nembang ngaten napa, Nduk? Kula tak pengin sampeyan ngaturke tembang. Badhe nembang apa badhe puisi? Kula diutus napa? Nembang. Oh, nembang. Jeneng kula pripun, Om Rudi? Seneng pelok barong. Pelok barong. Barang kok barong. Pelok barang heeh, Mas. Lah kok nek ndi to suratku ning kene iki? Lah iya. Pelok barang. Jeneng kula diaturke. Ha iki ya tembang katresnan lho, jeneng kula menika.
Nggih. Diaturke panjenengan Mas Supriyadi. Su niku tegese napa? Su napa? Asma kinarya japa upama Nggih. Mas Supriyadi ngoten sampean ngartekke iso. Ngerti? Su. Su. Ayo. Apa ndak? Rumasa. Lah dereng sinau kula. Oh iya, engko kapan-kapan tak tuliske sampean. Nggih. Sugi sugih cara kanggo golek pangupa jiwa lan tentreming kula warga. Upamane ngono kuwi. Oh, ngono. Pri pribadinya sangat jadi bisa menjadi contoh buat keluarga. Ngono. Malah kowe sing takon kok ya. Ya, jeneng kula ya. Nggih. Diaturipun warga masyarakat lungguhipun mapan wonten ing Bekucuk menika jeneng kula buka celuk saking ngriku napa saking saking ngriku. Ya wis gram yang Mas. Senang kula. Samonten ya. Nggih. Iya. Sak menika Om. Lah ora saiki mosok mben apa piye kok ya. Iya. Senang kula kowe aja lali. Piye? Marang aku iki ya kamas. Ayo. Nalikane nandang susah sing ngancani. Piye wong ayu? Aku tetap tresno lan tetap setia tekan mas dereng nate. Apa iya? Gawe kelo jiwa. Kene-kene lungguh kene wong ayu Prabarini. Ning saiki Teko bareng mugi kowe kok jur malah lali marang aku. Terus ngajak padu jangono Dinda Hapsari. Suarane apik wonge carane lencir kuning tur dhuwur lah. Ya. Dinajanda tulung agung ning ya sasat kaya anakku dhewe. Iki. Sampeyan pun kagungan putra nggih Cahayu? Dereng. Dereng, alhamdulillah. Pangestunipun. Berarti aku sik enom, aku urung pernah putu urung duwe. Walah napa nggih? Lah iya nek kowe kaya anakku dhewe nek kowe urung duwe anak berarti aku ya urung putu berarti sik enom. Lah rikmane pun kalih ngoten warnane. Lho, warna kuwi tiga ding. wong ki nyawange aja mek saka rupa ya Cahayu. Nyawange saka jerone. Kowe kelingan gudang garam kae. Gudang garam kae isine ora garam, kae isine rokok. Dadi kowe nyawang, aku ketoke kok njaba kaya tuwa. Ning jane atiku ki ya tuwa. Tuwa ki lek metu karo kami tuwa. Kancaku perangkat, ngono lho. Terus gak ngawur. Sekali lagi ya. Cahayu, coba garapen mer. Meri Jaya. Jaipong mlaku ngono mbek. Halus. Bunga susah padha dilakoni. Ana Dinda tetembangan ya kuwi jeneng kula kunjuk marang para warga masyarakat Bekucuk iya wong ayu. Muga-muga terhibur buat pinanganten kekalih Mas Supriyadi saha penjaripun Mbak Yosi muga manggeyu ana Basuki. Awas. Marah
nek tresno saking tresnane iki nek petuk iki sithik-sithik ngejak padu. Lah kok ngoten Om? Oh, lho mesti ngono kuwi. Nek adoh kangen, ning bareng petuk kuwi engkel-engkelane, bareng sepele ya geger. Terus entek-entekane njaluk ngapura, terus tambah anak. Darah wong padha senenge ngono kuwi kok ya. Neno. Ya. Mesti ngeden-ngedeni kancane. Mboten aku wis semangat nduk bengi iki cara volume no tak banterke pol. Bengok kuwi ngono kuwi. Niki sone horeg lho Om. Dalem? Sone horeg niki. Lah rumah saku anteng kok horeg kuwi. Swantene maksudnya. Oh suarane. Oke. Nene horeg. Ya. Apa? Piye nduk? Loh. Kowe janji bunga susah terima kasih pinarak rumiyin ya Dinda rumah aku salam gini Pak E ya Cahayu wis pokok sehat kabeh sing baku ngono ya Pak E sapa Pak E Dinda iki to sing baku sak mboten-mbotenipun menika ngregengke swasana sak bisa-bisane ya yung wah tenan bengi iki beda karo liyane tenan pendak bendina ya unine awake dhewe ngono bengi iki beda karo ndek ngenane mrene ngono pancen ya jame wis ora padha tanggale wis ora padha muga-muga bengi iki nggawa berkah tumrape keluarga besar Pak Kasyadi Bu Mujiatun juga pinanganten Sarimbit Mas Supriyadi kalian Mbak Yosi tapi kaya ngapa nglerek sisi Dinda menika nah yo mer kaya ngapa mer ajarane lo Loh, jogete kaya ngene lho Mas Bud. Aduh Mas Bud, aduh jogete. Payoh. Loh. Ha. No. Karane Sek. Selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Rudi. Good night. Good night. Naik ke puncak gumul. Penjana asmane sinten jogete kok apik men to? Sing marahin joget sapa, Nduk? Romo. Hei, sapa? Sing marahin joget sinten? Rama Sun. Nah. Nggih. Iki jaranan piye iki, Mas? Coba kur. Jaranan jarane. Lho, kaya ngono lho. Mbah, probok. Ayo, prap. Ayo, bangkeane ditekuk ning ngarep lho. Ayo. Yo, gelungane iki lho. Edian. Ampuh. Ayo, keane. Para mantri cek. Ampuh tenan. Jan rumah saku. Rama ki nek joget nggih ngoten niku. Sanes. Niki nembe kecelakaan atraksi. Mboten, maksudnya nek marahi nggih ngoten niku. Jaranan. Aku tau marahi Proborini tau pas nggonku tak marahi ngono malah kaya wong ngudek luluh. Dadine kurang lan awake gedhe kae. Ben lungguh sik. Ya wi, Mbak sinten asmane panjenengan? Dipun terangaken nami kula Monik. Monik. Nggih. Monik. Sampun kagungan putu. Dereng. Dereng. Pun krama. Dereng. Waduh berarti legan. Legan. Nggih. Legan itu apa? Prawan. Legan ki nek jare Mas Bud karo Mas Sentot iki kulino dilek juragan. Maksudnya panganane nek sugo-sugo karo juragane mesti didahar jemenak
jemenake sik prawan. Kelas pinten asik sekolah napa ampun dadi dosen napa wis pensiun? Tasik kuliah. Kuliah. Nggih. Dateng pundi? Teng Stikes. Stikes. Nggih. Stikes ki napa? Ayo, warga kene ben padha preso jebul sinden iki ternyata ya pendidikane dhuwur, ternyata ya kuliah barang. Lho, mula tepuk tangan buat sinden-sinden masa kini. Kuliah ning nyambi nyinden ora isin, ora rumangsa. Gelo, tetep enjoy. Lah ya ngono iki kuliah. Iki ning ndi? Sampeyan kuliahmu ning ndi? Kuliahmu ning ndi? Wah? UT iki Universitas terbuka. Universitas tertutup lek bengi, lek awan terbuka. Terbuka UT. Nah. Apa ki mau apa? Stikes. Stikes artine stikes niku napa singkatane? Sekolah Tinggi Ilmu Kesehatan. Oh, yo tukang nyontek. Nggih. Wah, yo lagi solek duwe bojo ya kualik lho kaya masaku. Iya. Maksudnya sok tak jelaske. Kualik pripun? Urung mudeng kaya masaku kok. Wong tukang sontek kok dheke. Tapi ngatur tetembangan wonten dalem agung Pak Kasyadi tembange manut panjenengan kula. Gelo nggih, Pak. Gelo. Ning Kuwi dina minggu iki lagu apa Mas? Mas Enton lagu lali janjine gelo. Ning endi nggonku goleki kuwi ta? Bot-bote isih tetep tak gawa kuwi ta. Aku mbiyen ora rono merga kowe wis digawa wong liya kuwi ta. nggih. Cakepane tak awur bareng kok nggih. Usah. Oke, lulus-lulusan mawon nggih, engko sing kedua digrengsengke. Nggih. Cobi mang gaweke sak bait tanpa iringan. Neng ngendi nggonku golek ngaten. Yo. Ning ngendi nggonku goleki Tanpa iringan. Bote kepingin Nembang ngono. Aku kan pengamat seni ya Mas. Neng ngendi nggonku golek ya. Neng nggonku goleki Tangannya aja ning ngarep terus lho. Nah ngene. kepingin ketemu Neno. Kelir kok malih adoh men to. Parani wong nuruti karepe ati. Ampuh, tepuk tangan buat Mas Entot. Tepuk tangan lho. Lho, akhirnya ngrungokke lho, mirengke lho Mas Entot iki penghayatane lho. Lah sampean nembang kaya ngapa nek Mas Entot ora ngrungokke? Lho, sampean yo kecilik. Tepuk tangan buat Mas Entot. Nah. Yo, diangkat gelo. Wah, joketane lho. Loh, ayo tangane lho, tangane bajan kaya copet. Oh. Ayo Moni. Kaya mampu
ora tresno aku jogete apik suarane penak di sawang pasuryane iki ya ya neno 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 nene kaya ngene larat coba kaya mau bengono panggungnya kok menyum momi bagus hoka hoke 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 hoka awet kok menyum momi awas yo karepe ati coba kaya ngopo critakno wae cara rasungkan karo kanca-kanca sinden liyane no pokok lagu gelo iki tak gawe suwengi utuh sampeyan ngene lanjut kaya ngene oe oe au yen pancen ditinggal terima kasih pinarak rumiyin Cahayu sapa Monik wah jogetane luk-lukane swara karo jogetane pas ya pancen ulang-ulangan saka miri gambar iki ngono kabeh yo dadi ora mung mriki nembang nyuwara ning ya sak ekspresine barang menika mangke dalu rak wonten anu ana Mbak Proborini ana Mas Komet ana neh Mas sapa ke mau Victor wis akeh lho ning sadurunge kuwi cobi kula tak kepengin Ika Mbak Ika ada yang namanya Mbak Ika wow. Ya kene itu pisan iki terus aku tak genti ngunggahke kanca-kanca bintang tamu ya Mas Mer ho ini Ika
Pokok angger weton miri gambar ki jogete mesti apik. Obah sak obah ki sarwa semu. Aja nek kok pesinden. Mas Budi ki obahe semu. Ngoten nggih. Lah tenan aja nek kok sinden. Diki ya ora to kaya maksude Diki ki pengendang obah ki ya wis ketok nyeni. Nah, mergo saka didikan saka miri gambar ki ngono kuwi. Waduh, panjenengan menika usia berapa Cahayu? Kula 17. 17. Nggih. Waduh, Loh, wayahe napa Pak Bud? maksudnya wayahe ulang tahun yang ke-17. Oh nggih, engko sampun kelewat. Oh wis kliwat to? Aduh, Jenengan mboten ngado. sirku tak kado ning gandeng wis kliwat, ora sida ritek. Ngono lho. Wah, komplite Ika sinten? Ika sapa ngono genahno? Ika Kusmawati. Heeh, sapa ngerti nggo kanca-kanca lek sir nyurati iki genah jenenge. Oh nggih. Heeh. Nembange buat pinanganten, buat dulur-dulur Mojokerto mriki nderek panjenengan. Njen mboten kesupen ta kalih kula. Mboten. Sapa jenengku? Cinten nggih. Kok Kartolo. Mas Kartolo iki punden kula pelawak Jawa Timur. Ya sapa? Sapa? Pak Rudi Garing. Sing ngomong sapa? Lha pripun? Aku dhewe karo jenengku ya lali kok ya. Dadi tembangin apa manut panjenengan? Kusumane ngati mawon. Kusumane ngati. Lek disundakne ngono. Menika wonten mundutan saking Soe Ibu Lajat menika Pak Diogot utawa pinanganten kakung Mas Supriyadi. Nggih. Ngersaken Sumebyar ana Grigis, ana Grajakan Banyuwangi, wonten upama, wonten sambel kemangi. Nah, upama salah siwijine pundutan menika wonten ingkang anu. Wonten ingkang anu. Niku mangke mawon. Oh mangke mawon. Sak menika Kusumane ngati. Nggih. Coba ditarik sik saka Ika. Ya saking mriko nggih tublak nutak ngoten iki. Nggih. Oke, wis tenan rumah saku sindene masun ki ora enek sing aku ki roh Dea ki rumah saku nggonku kono dhuwur dhewe lho. Bareng foto juecer lho. Dea kok malih mini aku. Ya wis dawa-dawa lah. Muga-muga cita-citane kasembadan kabeh. Yo. Usu maning ati. Lek biyen ana Sundari Sukoco. Saiki cukup ning kene Sundari Sepion. Ika. Dudoy nenek sinden apik. Jadu-jadu ra iso. Mas Kardi. Usu maning ati.
atore kelingan jroning ati kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangati manis pambukannya kok pahit dipepurini pancen ngenyelake among pamujiku muga-muga ra ono rupeda Sapukure. gembulu ora kodo-kodo sampun. Thank you, terima kasih matur mbak Nun mbak Ika.